Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fala hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Birawuh sedayanipun kula pangaosan kita baikkan. Dan menika monggo kita tansah aturaken syukur wonten ngasanipun Gusti Allah. Dengan kesempatan sareng-sareng ngaos matenannya mugi-mugi nuwuhaken sedayanipun tambah celah wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita iki sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Shahifah 900 petang dosa ingkang beto. Bismillahirrahmanirrahim. Makana zahiru dzikrin illa an batini syuhudin wa fikrin. Makana zahiru dzikrin illa an batini syuhudin wa fikrin. Makana ora ono apa zahiru dzikrin, zahire zikir. Zahire zikir berarti zikir sing zahir. Ai zikrun tegese zikir zahirun kang pertelo. Zikir sing pertelo berarti ya sing ketok mata. Nggih ngoten jenenge pertelo. Wong sing gelem zikir sing ketok mata bahasane ya lambene tinggi wirid ngoten mawon. Niku illa an batini syuhudin, angin saking batine mirsani Gusti Allah. Wa fikrin lan mikir-mikir. Jadi lambe sing gelem dijak zikir punika gur lambe-lambe sing memang batine niku saged mirsani Gusti Allah. Dalam arti mirsani niku nggih mirsani kekuasaanipun Gusti Allah. Perlu gelem mikir-mikir. Jadi pamane ampunten kita sedaya gelem wirite sinten Pak Mukhtar, hasbunallah wa ni'mal wakil.
nek pas bidak napa la ilaha illallah enek bidak kul wallahu ahad enten malih zikire asmaul husna lan liyane niku berarti secara otomatis wong niku batine urip pikirane ya urip dan pas wiritan niku harus turu niku minimal panggonanipun zikir niku panggonan sing urip senajan wonge turu masa wong enek wong 30 turu kabeh ya enek sing melek lan sing melek niku kan ya berarti kan ya lambene bisa zikir atine ya iso urip lan sing turu ganjarane katut karo sing melek penak napa mboten lan nek penak jenengan turu mawon kok melok nunut sing melek dan nyatane upami wong tahdilan nika sing turu karo sing melek berkate padha napa mboten wong lekas melek nggih pas lekas krungu sing wong nang pawon mak klunting-klunting sendoke niku duka ibu-ibu napa ngode napa mesti muni ya lek tata-tata mesti napa muni ya Allah. Terus intine zikir sing bangsa zahir niku ya penting. Pengantos kita remehne wong sing zikir-zikir zahir. Kowe iki apa wiridmu wirid bangsa lambe. Dan jenengan bangsa napa? Kula nu bangsa ati. Maksudnya ati ya gak muni. Dari antarane turu karo melek gak enek bedane no. Ya wong sing zikir bangsa ati nika merem tapi napa ora turu. Enten keranten zikir niku enten kalih. Enten zikir jahar kalih zikir siri. Ada sing zikir qalbi niku nggih boten muni. Jadi nggih boten muni dah illallah boten tapi atine sing muni. Mak niku zikir-zikir sing bangsa tarekah. Tapi lek mengke damel masyarakat, damel napa? Masyarakat pas enten 7 dinan, 3 dinan kok dikira niku bangsa siri kula kok khawatir mengke turu kabeh. Nah, wong ya enten acara kulhu niku lho. Wonge turu, dadi ket awal wis ketok napa? Turu takoni tangi asal pira Kang? 250. Bah ya pede men ya. Tangi turu semene pinten asal 250 bahaya. Ngipi apa muni memang. Pun wangsul teng makalah. Maka nadhiru dzikrin illa an batini syuhudin wa fikrin. Ai illa an syuhudin tegese kejaba saking nyawang utawa mirsani dil maula marang bendoro. Dadi rohani atau batin kita niku memang celak kali Gusti Allah. Batin kita niku celak kali Gusti Allah. Batinan ing dalam batinin wa batine wa fikrin lan pikir-pikir bi ing dalam maula. Mulakno urusan zikir jahar utawa zikir secara zahir. Fakulun mongko utawi saben-saben suwiji-wiji minal masdubi saking wong kang jadab wasalik lan wong kang salik tawa suluk ikulan yatkur ora dikir sapa kulun masduk wasalik kelawau dhahiran ing dalem dhahire illa ba'da musyahadati rabb angin sause mirsani Gusti Allah. Jadi jambi lambih niku muni batin niku asine wis murup. Contohnya ngeten. Contoh. Enek lampu niki nggih contoh barang ilmiah. Lampu murup niki murupe lampu karo setrum sing mengalir nek jero kabel dhisik pundi? Dhisik pundi?
Setrum dhisik lagi murup nggih. Lah setrum sing iso ndadekne murupe lampu karo kabel sing ora enek setrume niku lek disawang mripat padha napa mboten? Upama enek kabel niku sitoke enek setrume, sitoke mboten lek disawang mripat padha. Bedane teng pundi? Bedane lek enek setrum kuwi diceklekne lampune murup. Terus napa mboten? Nek kabele ora enek setrume diceklakne ceklek panggah mati. Krana napa ora enek setrume. Mesti Mbah Muajing wae syarat sitok kas. Lah lampune pedhot napa dereng Mbah Abbas? Lah nek setrume lah lampune napa? Pedhot. Ya ora murup ngono lambe napa? Lampune pedhot. Upama lambene wong lambene pancen lambene ya enek anune napa niku pun kabele pun pedhot. Jadi supaya duwe lambe iso muni niku krana wonge ya ora bisu. Tapi lek wonge bisu. Jadi jane wonge ora turu tapi wonge bisu. Pas denekne Abdul dzikri fa'lam annahu terus piye? Lah wonge bisu bro. Mangsa ngono to. Bro ya panggah meneng tapi dikir. Tapi iki mengkabele enek setrume tapi lampune pedhot utawa lambene bisu. Lah nek wong lambene enggak bisu, enek setrume mestine lampune murup sagedipun tampi nggih. Jenengan termasuk lampu sing pedhot napa sing murup? Jajal dites. Biasane lek enek imame muni ngeten. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Niku langsung biasanya langsung jawab salat Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi. Utawa lek sing biasa sing paling akhir iki sing pungkasan. Wa inna dzikra taqarruban ilallah afdalu dzikri fa'lam annahu berarti lampune ijik murup diwehi setrum niku malih murup. Lek niku kodene mboten afdalu dzikri kode koke sendok teng klonteng. Atas afdalul dzikri niku langsung jujuk muni la ilaha illallah. Nek sing ada alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fashawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil hasbunallah wa ni'mal wakil. Berarti lampune murup. Mungkin jenengan termasuk lampu sing murup karena dialiri setrum niku langsung murup. Amin ya rabbal alamin. Lah setrum niku ra ketok. Padha karo batin niku ya nek jero. Musyahadatir rabb batinan wa fikrin fihi. Wa ing kana senajan ana sapa al masdubu wong kang jadab niku ya wiritan barang. Cuma lek wiritan kadang karo ote-ote. Wiritan kadang ya karo numpak motor menika la ilah ya wiritan wa ing kana al masdub iku yudriku nemu sapa al masdub zalika mengkono Gusti Allah malah kadang setrume niku dirasakne gampang ketok wong jadab. Wasaliku tai salik iku kot layut rikuhu terkadang ora nemu sapa salik ing Gusti Allah. Jadi wong jadab karo wong salik niku ya padha zikir, ngoten mawon kesimpulane. Wong jadab ya zikir, wong suluk ya zikir. Cuma kadang masalah nemu buah.
nemu buah niku masalah nemu rasa teng Gusti Allah niku terkadang gelis wong jadab. Alasane teng pundi? Wong jadab niku ora tau mikir donya. Terus napa mboten? Lah awake dhewe niku lambene ya muni tapi kelingan donyane ya panggah. Ya Allah. Lah pancen ya kadung nemplek kok terus piye? Mulane diaturaken syaitanillah qad la yudrikuhu. Wong suluk kadang malah urung nemu, maksudnya pomo setate bareng tapi banter wong jadab ngoten pomo mlayu nu iso mak wis citroke niku pomo setrume wong jadab niku lek ten kutha jenenge setrum 110. Lah awake dhewe 220 kakean saluran. Jadi kakean saluran ini wis setrume rendet malah kakean beban kabel godi setrume 220. Padha karo mobil utawa truk ngono wis treke wis rada tuwek cc-ne gur 100 muatane penuh mlaku berarti ya truk dan keregenek dan sitoke numpak sedan penumpangnya si sitok mak wus ngoten gampang beli surene sing menghambat niku sing dimaksud qad la yudrikuhu tapi kan dalile ade sitok ya alon-alon sing penting kelakon ngoten ta nggih ora usah kesusu-susu engko dihias malah protol bisa ngaji nggih ngoten wis ora usah kesusu-susu ndang tamat sing penting kelakon terus atine niku demen ngaji. Jadi dhewe niku ngaji atine kudu napa? Demen. Ana kula niku malam Senin wis butuh kula wae demen. Gambaran kula malam Senin sementing ora maksiat gur ngono tok ae penak. Nggih napa mboten? Dadi malam Senin ndang nyenungno nek gone Pak Agus madhep ngetan. Karo ngenteni Pak Panji. Singiran karo ngerokok. Sautilne seneng pisan. Lah seneng kula krana niku krana kula mboten maksiat ngoten mawon nggih. Mboten bahas masalah ngaji ki engko jenengan paham, lek paham kula seneng terus ora paham kula nesu mboten. Paham ra paham panggah seneng. Apunten upamane jenengan terus ibarate turu. Iku sak turu nembah bas nyudo senenge mboten. Jenengan film kula ya panggah seneng karena apa? Alasane seneng awake dhewe entuk rahmat Gusti Allah. Dalu niki ora nglakoni maksiat wis ngono tok. Oh enak. Kan ya alhamdulillah to nggih. Awake dhewe ditakdirne iso ngaji, iso manut perintahe Gusti Allah. Dene diparingi paham, pun paringi saged nglampahi. Niku sing nomor loro. Sing penting awake dhewe enggak maksiat. Ya Allah. Terus niku kata-kata seneng niku ya perintahe Gusti Allah. Seneng kowe. Dadi awakmu iso ngaji, iso nglakoni perintahku seneng. Kuwi kanugrahan to rahmatku. Niku sing dipun terangken kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu bunga. Tapi bunga niki mboten bunga gumedhe bunga krana iso manut perintah orang lakoni maksiat. Ngoten mawon ta nggih. Mulane sing turu-turu ya ganjarane gedhe. Sono kok gedhe, lah ora maksiat tok. Terus napa mboten? Ya jan upamane jenengan melek terus nang omah ora ngaji. Terus karo ngentekne opah sak toples. Wis pokoke sing diomongne ngalor ngidul rasane tangga. Ora tangga tok bojone dhewe barang dirasani dosa napa mboten? Nek kene turu tapi ora maksiat. Kayak engko tangi-tangi kadang jek enek sak mangkok. Alhamdulillah malah seneng mawon ngaji. Sampai kula gambane lumrah seneng kula niku. Mungkin jenengan nggih ngoten. Kok sampai digodho niku
dijajal. Pamane duwe bojo kabeh papat. Kurang napa mboten Pak Roni? Papat wayu-wayu kabeh, manut-manut kabeh wis. Terus muni babas nyan boten usah ngaji teng muning teng omah mawon, bojone papat jejer. Kula jawab kula ya sorry no. Ngoten nah. Ya ta Pak Mentan? Sorry ya panggah budal ngaji krana budal ngaji niku cedhek karo Gusti Allah. Dilalah niku wau berarti ya ora nek sing godho. Malah duwe bojo sitok malah nyusu-nyusu kandang budal malah ngoten. Ya Allah, kon la yudriku. Pun saged dipun tampi nggih. Jadi teng napa wong jadab karo wong salik niku mlakune rada cepet wong jadab. Karena wong jadab niku ora kakean mikir donya. Pun penak ngoten mawon. Lek jawabane teng mriki artine ngeten. Lihi ladzi basyariyati. Lihi ladzi basyariyati krana tebele utawa kandele sifat menungsone salik. Jadi alasannya nyapa terkadang wong jadab niku luwih cepet karena awake dhewe iki rasane dadi menungso niku kandel. Jadi sifat-sifat basaria iki kan kandel ya jenenge aras-arasen ya sing jenenge ngantuk ya sing jenenge pegel ya sing wis pokoke sifat-sifate menungso niku lho. Niku kandel awake dhewe niku. Falam yafqat mangko ora kasepen. Falam yaqati mongko ora kasepen. Ya Allah sapa salik an-nur ing nur as-sabiqa kang dingin bil kuliyati kelawan sekabehane. Ananging wong suluk niku senajan kadang ora nemu rasa, sakjane nemu enek nure iki panggabeng. Maksude setrume niku sakjane ya enek. Jadi pomo kabel enek napa? Setrume tapi mlakune niku rendet. Dayane rendah. Nyapa kok rendah? Ya ki meng kekandelen niku wau. Sifat-sifate menungso. Upama panjenengan saged ngelaki sing gondel-gondeli sing jenenge donya ya sifat-sifate menungso aras-arasen. Sing jenenge ibaratipun ya jumlah turu kala wau. Pokoke sifate menungso. Kok iso ilang? Ya banter karena setrum niku asline wis nyepak. Setrume wis nyepak mulane wong-wong ahli elektronik ku iso iki. Nyapa ya iki? Suarane salon ku kurang penak. Ketoke ya cek kurang setrum sing mengalir ngono ya enek. Iso. Nah wa ilah. Nyapa ya lak wirid iki kok kurang plek nang jero ati. Oh berarti pancen aku ki cek kakean mikir sing ora perlu dipikir. Karena pas arepe wiritan ngoten nika sing sae kabeh masalah diguat. Terus napa mboten? Jadi kabeh masalah diguat, kabeh pikiran-pikiran sing gondeli diguat bendang iso fokus marang zikir teng Gusti Allah. Diralah enten makalah. Udkurullah zikron katsira. Wonten nggih? Zikir nang Gusti Allah kanthi zikir sing akeh. Mulane salik niku utawi wong wirid niku sing penting zikire akeh. Barang niku lek akeh penak. Jenengan lek gadah duit titik karo akeh penak pundi Bu? Yo sing ngomongin duit ya ngertos. Nek ngomongin zikir apa Mbah Bas gunane zikir akeh apa kena nggih nempur? Lah wong zikir kok kena nggih nempur. Lek duit akeh kena nggih nempur. Wong lek ngarani ya ngoten niku kula nate disanjangi rencang. Sing penting duwite akeh kok lek ngedum be. Ya bener niku pancen akeh lek ngedum ya penak. Lah titik lek ngedum piye ora enek sing gitu. Wirid niku ternyata kaya tandon. Wirid kaya tandon niki nek jenengan ate mireng makalah wonten kitab Ahli Sunnah wal Jamaah. Enten setunggalipun cerita
Jadi guru wirid teng pundi-pundi kan jenenge guru wirid mesti ngejak murid. Ayo wiritan bareng-bareng. Salah setunggal murid niku apan wayahe mangan kan biasanya apan wong bar wiritan apa? Mangan niku pun ke zaman riyin Bu mboten nembe-nembe. Malah lek bar wiritan gak mangan iki malah angel golek sanate angel. Nggih mboten. Lek bar wiritan gak mangan golek sanate angel, tapi lek bar wiritan mangan ket riyen-riyen niku pun wonten. Jadi apan wayah dijak mam niku larene nangis. Cek enom, cek bocah. Nyapa cung bahasane Madura. Kowe kok nangis malah ra gelem mangan, kanca-kancamu mangan seneng-seneng kowe kok ra gelem mangan. Ngapunten Mbah Yai. Pripun kula ajenge doyan mangan. Wong kula ben bengi dipeni mbok kula teng kuburan dikepuki malah malaikat. Jadi bocah enggak doyan mangan krana ben bengi dipeni mboke dikepuki napa malaikat. Kok ya tega men anake doyan mangan wong mboke disiksa nang kuburan. Oh alah. Ngono to jong mbokmu disiksa nang kuburan. Ya wis. Krana jenenge guru niku mesti tandone gedhe. Terus napa mboten? Jenenge guru niku duwe tandon. Oh, wedi tandone. Karena tandone gede niku ya wis. Mbok enek keran akeh tenang mawon. Kados ngapunten guru terbesar masalah tandon niku nggih punika banyu Zam-zam. Kowe lha niku diusung wong sak donya panggah hiji. Akhire guru niku matur teng murid ngeten. Ya wis ngene, Cung. Kek pikirku fidak sing 70.000. Tak wehne awakmu engko terno utawa kirimno nyang mae mbok. Ini lagi kita paham. Ternyata zikir utawa wirid punika kenek diwehne. Ana ana ing alam kubur teng napa kok ngundang kanca-kanca ben wirite akeh. Kula ngalamat sing wiritan anake dhewe terus keturun pisan. Malah ora entuk apa ngundang wong 100 ben tambah kathah tandone ben gedhe. Mbasang wirite Mbah Yai kala wau diwehne murite. Krana wirite itu dicatet, enek catetane. Niku dalune niku malih melok wirid neh cah nom kala wau. Melok wirid lha kowe kok wis mangan seneng malah ngentek-ngenteki ketok ya malian Mbah. Basan seneng malah napa? Ngentek-ngenteki. Lah ngapunten Mbah Yai kula pun dipeni. Ibu kula wis ora dikepuki malah seneng mau samesem kalih kula. Bahasane sing kula tangkep kowe kok meneh, aku kok mbok kirimi wirid. Padahal niku sing weki tandone gurune. Sagedipun paham nggih. Mulakna udkurullah zikron kasira sing akeh. Wiritan. Kula enek wong utang ben enek sing diutangne. Karena Pak Mohtar utang Pak Roni. Pak Roni duwe wirid pidak pira? Ya, tak hitung-hitung enek 80.000. Kathah men wong kula hitung kok. Niki pomo sing 1000 tak silih sik entuk. Dialah Pak Roni ya loman ya wis sing 1000. Sapa to jenenge mbokmu? Katinah pamane. Nyating sun ila hadrati Mbah Katinah minangka wiridipun Pak Roni 1.000 kalimah thayyibah kula kirimaken wonten ngasanipun Bu Katinah. Terus Pak Mohtar muni, "So lek wis atiku longgar, aku ya arep wiritan. Kok tak sahur kok tak belekne." Jadi Pak Mohtar wiritan gendinge nyaur napa? Wiritan. Karena Pak Mohtar wiritan dhewe pas kuwi rung iso pamane. Niku teng ahli sunnah wal jamaah enten keterangan bisa ora wong teng ahli sunnah wal jamaah dhewe ora usah ngomongin ngaji sing bab niku. Contoh kita nggih tahlilan. Jadi tahlilan pemo wong 70. Wong 70 amrih genep 70.000 ping pira berarti niku? Ping pinten? Ping 1000 nggih. Kambotan apa mboten? Nek ping 500 berarti sing diundang wong pinten berarti?
nek pengen di kalimat thayyibah 70.000 wonge maca ping 1000 kabutan ping 500 berarti butuh 140. Tapi dhewe lek ngitung pun ngantos muni susuk nggih. Jadi karo Gusti Allah, Gusti niku sing kula undang tiange 200 berarti tasih susuk, rasa ngomongin susuk. Karo Gusti Allah kok ngomongin apa? Susuk. Ya Allah. Sekap nggih niku intine zikir gawe lambe niku penting. Teng napa obahe lambe mesti obahe ati. Berarti enek setrum. Teng napa kok kadang niki wong jadab karo wong suluk niku padha zikire nggih leres karena kabeh duwe nur. Teng napa kok kadang wong jadab luwih gelis teka nang Gusti Allah iso ngrasane karena wong jadab niku urusan basariah tipis. Lah awake dhewe kan kandel. Tapi senajan kandel falam yafqatin nura. Senajan kandel awake dhewe niku kirim karo Gusti Allah rupane nur. Nur niku panggah enek. Anane mlakune rendhek niku ora krana nur kuwi gak enek, cuma krana awake dhewe kandele basariah, sifat basariah. Bil kuliyati kelawan sekabehane wa ilalan lamun to kasepen nur. Lama amkanan iki damel nolak. Lek upama wong ahli salik niku kesepen nur gak enek nure. Ora mungkin lambene iso wirid. Wa illa lama amkana minhu adzikru. Nek jero atine iki gak enek nur mesti lambene gak iso muni. Berarti ningali hal niku awake dhewe iki kudu alhamdulillah lek lambene cek kenek dingge zikir. Berarti niku enek nure. Sakitipun tapi ya masalah mengkilap lan ora mengkilape ya tergantung bolot sing manggen ning ati awake dhewe. Saged kena dingge contoh zaman usum akeh nika kula nggih sing kula damel contoh watu akeh. Jadi watu sing dingge tiyang kakung niku ora ujug-ujug metungul watu niku sing wis alus niku mboten. Awale ya watu kasar, leres napa mboten? Awale watu kasar niki sing demen-demen akeh. Sampai biyen teko jam 3 melek mawon panggah glendo akeh niku. Niku kan asale watu kasar digrendo, diperlas, diweki banyu. Amprih metu napa nek ngarani. Nek ngarani ya metu garis-garise. Jadi bentuk watune sing asli ben ketok. Mamane ora ketok, kebuntel. Lah sing digrendo niku sing buntel-buntel niku wae. Panggah dizikirne terus wirid. Barate kaya terus digrendo. Terus digilap-gilapne akhire malih mengkilap. Tapi senajan ora digilapne cek dibuntel barang sing elek-elek sing kasar-kasar niku wau teng jero niku asline menyimpan garis-garis batu yang istimewa. Niku carane ngoten lho. Wa illa lama amkana mihul dzikru wa qad taqaddama qaulu. Wa qad taqaddama teman-teman wis dingin apa qaulu dawuhipun Mbah Musonep. Mbah Musonep niku sing dhisik nggih pun enten keterangan sing dasari wong zikir jahri napa lambene iso wirid niku penting niku laula waridun makana wirid. Dipun wangsuli malih laula waridun makana wirdun. Pun apal napa dereng? Laula waridun makana wirdun. Lamun to mboten wonten utawi warid. Warid niku perkara sing ditekani Gusti Allah dumateng manah kita. Makana mongko ora tinemu apa wirid. Nek Gusti Allah mboten ngirim sing jenenge warid, ora mungkin enek jenenge wirid.
Bahasane ade muni la ilaha illallah krana nek transferan sing mlebu ning manah kita. Onekno kalimat la ilaha illallah terus lambene dhewe iso muni. Berarti sing gerakne niku sinten? Gusti Allah. Sagedipun paham nggih? Bahasane ora enek ujug-ujug enek ini kan ibu-ibu tukang napa COD. Ora enek barang paketan teko lek ora enek sing ngirimi. Mesti enek sing ngirimne. Lah sing ngeterne jenenge sinten? Napa sing tukang COD niku jenenge napa niku? Kurir. Jadi ora enek paketan teko lek ora enek sing ngirim. Lah sing ngirimne sinten? Gusti Allah. Ora enek lambene dhewe iso muni wirid lek ora diubahne kalih Gusti Allah. Monakno lek lambene iso obah alhamdulillah. Sagedipun paham nggih? Monakno keterangan ojo pisan-pisan ngremehne bentuk wirid apa ae. Terus manggene ning pundi ae lek wong niku nyebut asmane Gusti Allah aja sampai diremehne. Karena niku enek sing gerakne nggih punika Gusti Allah. Kadang awake dhewe kan ngremehne. Alah wirite wong kuwi apa mati. Wong melarat no wiridan. Lah apa sing mandi wirite wong sugih? Wonge kenal wiritan ning sortugu no. Ana wonge lho wiritan karo mloka mlaku kaya wong gendeng. Nah, mbok omunine wong gendeng nek sing donene asmane Gusti Allah aja sampai di paido. Terus lha mboten. Sanake sing wong mloka mlaku malah kuwi waline Gusti Allah. Awake dhewe sing maido malah ya kuwi wong sing tukang maido sing digedhing Gusti Allah. Wis lambene ra iso wiritan tukang itu. Ya Allah, karena makolai jelas laula waridun maka nawirdun lek ora enek warid ora enek wirid. Berarti dhisik warite daripada wirite, terus anjane dhisik setrume daripada murupe lampu. Walau la tajani lam yumkin tahali. Sagedipun tampi napa mboten Bu? Nek wong lanang nu rontok kadang ya iso. Oh, lampu murup karena enek setrum karo lampu murup dhisik setrum. Lek ngandel ibu-ibu pemorang ngandel mungkin jenengan cekel lampu napa cekel kabel sing wis setrum. Lek sama dedek oh tenang ngoten. Arepe ngandel dadak kesetrum. Ya Allah. Walau la tajali lamun ora ana utawi pangedenge Gusti Allah. Lam yumkin mongko ora kongan apa tahali utawa berpaes saapi-api berpaes nggih menika takwa utawa zikir wonten ngasanipun Gusti Allah. Dadi lamun ora enek pangedenge Gusti Allah. Jadi Gusti Allah ngedengi memberikan kekuasaan orang untuk menjalankan wirid. Wal muradu kesimpulannya utawi kang den karepake lek jenenge murad berarti kang den karepake wal muradu ta kang den karepake bidikri kelawan dikit guna ing dalem kene iku sairul a'mali sekirine pira-pira ngamal adh-dhahirati kang pertelo. Bahasa zikir yang dimaksud dalam bab ini adalah sairul a'mali dhahirah. Ora gur bentuk kalimat thayyibah, ora gur bentuk sholawat. Pokoknya amal-amal yang dikerjakan oleh anggota zahir untuk nyedek wonten ngasanipun Gusti Allah. Wa abarolan nembungake sapa Mbah Yai Musonet. Iki kelawan dikir anha andah saking amalul zahirah. Ni annaha krana sedune dikir iku ruhuha roe amal iku ruhuha roe syairil amal wal istimalihi lan krana mengkune zikir alaihi ngatasi syairil amali dhahirah
Pakulun mengkotai saben-saben suwiji minasyuhudi bayane nyawang utawi mirsani Gusti Allah. Wal fikri lan pikir-pikir iku yarji'u bali apa kulun lil masdubi marang wong kang jadab wasaliki lan salik kabeh saben-saben suhud ora zuhud suhudin wal fikrin balik marang wong jadab lan wong salik. Wayah tamiru lan memper niku ya wis memper basa Jawa memper jenengan paham iku apa rujul awali bali kang awal lil awali marang kang awal wasani utawi kang kaping pindho. Bali niku maksudnya sing awal marang yang awal niku napa sing awal kan enten perkara loro suhudin karo fikrin. Lek suhud niku maknane nyawang, lek fikrin maknane pikir. Wong mikir niku karo wong nyawang iku si angel wong mikir. Awake dhewe nyawang ora sah mikir kan gampang. Tapi lek mikir-mikir niku ibaratipun napa nggih? Perlu pemikiran sing lintu, ora kok apan pokoke nyawang iso pikir-pikir mboten. Wal fikri lek pikir-pikir niku balike ning gone salik. Karena wong suluk niku wong ngambah dalane Gusti Allah kan gawe ilmu, gawe piwulan, gawe sekolah, gawe kurikulum angel apa mboten? Contone Mbah Muaji sekolah diulang Asmaul Husna, enek diulang fikih, enek diulang tauhid, enek diulang nahwu. Lah alate nggih pikir-pikir niku. Lah dhewe ora sekolah kon pikir-pikir sing mikir apa ora enek alate. Oh, contone kula nate diulang enek Asmaul Husna ya Qawiyyu ya Matinu ya Qawiyyu ya Matinu. Niku maknane Gusti Allah kang Maha Kuwat. Karena dhewe roh maknane lah kok roh sekolah ngaji terus napa mboten? Akhire mikir Gusti Allah sing Maha Kuwat. Berarti liyane ora enek sing kuat. Sing kuat Gur sing Maha. Lah sing Maha sinten? Gusti Allah. Berarti sing nguatne aku ngaji ya Gusti Allah. Sing nguatne aku iso dicampa napa ngatasi pira-pira coba. Sing nguatne Gusti Allah. Malih mikire dawa. Krana wonge ngaji. Tapi nek ibarate awake dhewe niku enggak melalui ngaji, enggak melalui kurikulum. Enek kata-kata ya Jabbar. Niku lek wong enggak ngaji, ya Jabbar ki apa? Kae matematika kaya tau roh krungu-krungu jenenge Al-Jabbar. Wis krungu-krungu gak paham pisan krana gak ngaji. Krana wegah krana gak ngaji akhirnya ya ora iso mikir. Wah enek lafaz Asmaul Husna ya Jabbar malah kelingan apa? Al-Jabbar. Niku dadi tapi apa wae sing dionekne kok niku nyebut asmane sinten? Gusti Allah niku nek jerone enek nure. Saged dipun paham nggih? Jadi upama wong jadab niku kadang enggak perlu maknane apa ya maknane ya Jabbar. Apa ya maknane ya Qawi ya Matin wong jadab ora usah perlu mangen-mangen makna tapi langsung saged mirsani napa sing dadi sifat-sifate Gusti Allah. Senajan wong ora gelem mikir. Hanya ora gelem mikir pancen wonge ora sekolah. Mulane diomongane niki wayah tamil ar-ruju al-awal lil awal. Nek kata-kata nyawang mirsani berarti syuhud niku maknane nyanggone wong jadab. Wasani utai kang kaping pindho maknane pikir-pikir, lisani balik marang kang kaping pindho berarti wong saleh, berarti wong sekolah. Wong ngaji. Kudu gawe kurikulum.
Ora kena dijujuk jujuk jenenge cah sekolah niku napa nek sekolah kok melencong-melencong. Ngenten napa mboten? No, bentang katam malah rasa sekolah bentang katam. Wasani utai kang kaping pindho iku lisane balik marang kang kaping pindho. Dadi wong pikir-pikir niku mesti penggaweane wong pengen ngambah dalan teng Gusti Allah. Mulane jenengan ahli pikir-pikir berarti tahu sekolah. Ningali sedaya sami teko sami sekolah sedaya ta nggih? Mboten enten sing jadab ta niki. Dadi kabeh niku ahli pikir-pikir. Lah wong mikir gelem mikir-mikir saatan gur sak jam. Jenengan mikir sak jam, mikirne agama. Mikirne ben tambah cedhek wonten ngasanipun Gusti Allah karo wong sing lumrah ibadah tanpa mikir niku jauh lebih berharga wong sing gelem mikir. Contoh, wong mikirnya kan mesti ada hubungan sebab karo akibat. Oh nyapa ya, melakuku kok kesandung. Oh, aku potas nglakoni ngene. Aku potas nglarani wong. Potas ngene kan kok gelem mikir. Oh, aku lek gak salat. Biasane lek aku salatku malih apa? Godang utawa glendor, kodok-kodok. Ujug-ujug wirid aku kaya nyelot kodok. Jadi wong niku akibat dari sebuah kemaksiatan. Biasanya ya Gusti Allah gak lilo. Lek wong niku melu babakan urusane Gusti Allah. Jadi upamane ngeten contoh wong niku maksiat. Maksiat ora sah kula dudune maksiat niku napa? Ujug-ujug ki arepe ngaji ya apa? Arep dinggo ngaji niku budal kaya digandoli 10 kilo setengah kental ngoten niku. Niku lek wong mikir mesti oh aku mung bareng lakoni maksiat. Mulane tangge ngaji ampun. Niku lek wong ora mikir kan angel ngoten niku. Akhire lek ono aku tak gah maksiat, kok dijak ngaji ben enteng. Saged dipun tampi nggih, mulane wong mikir niku penting. Mungkin jenengan dadi wong ahli pikir. Tapi mikir urusan ben cedhek teng Gusti Allah. Ora mikir piye ya iki ben dhuwit 1000 iki ngundak dadi 5000. Penake tak utangne Pak Muhtar, terus tak omong iki ngerti Pak Muhtar seminggu mana 4000. Iku jenenge mikir ngundakne duwit ora kok mikir cedhek nang Gusti Allah. Benten. Wasani lisani al awali lil awali wasani lisani wong nyawang teng Gusti Allah niku penggaweane wong jadab, wong pikir-pikir niku penggaweane wong suluh sumabayana mongko nuli nerangake sapa Mbah Yai Musonep. Lalikal makna ing mengkono makna pikoni kelawan dawuhipun Mbah Yai Musonep asyhadaka. Makna sing wis diterangke ning ngarep niku dipun dawuhaken kalih Mbah Yai Musonep sing intine dawuh ngeten. Asyhadaka min qabli ayyastashhida. Asyhadaka min qabli ayyastashhida. Asyhadaka paring suhud sapa Allah ing sira. Paring saged nyawang Gusti Allah ing sira. Aitajalla tegese ngedengi Gusti Allah likal bika marang ati sira. Wasahid tahu mongko nekseni sira ing Gusti Allah ngalah hasbi qatrika ing atase milang-milang kira-kira sira. Terusipun asyhadaka niku kata-kata bahasane awake iki diwehi kanugrahan saking ngarsanipun Gusti Allah. Dikirimi anugerah saged mirsani Gusti Allah sing dilebokne lewat jero ati. Lah sepiro gedene kuwi mang kan barang kena ya nek gedhe nek cilik terus napa mboten? Enek setrum gedhe enek setrum cilik. Angko lek sing dilebokne setrume cilik terus niku lampune mestine ya
cilik. Lek enek lampu niku gedene 100 watt. Terus jenengan urup ning gawe aki baterai cilik niku lho, baterai ABC. Urup napa mboten? Baterai ABC niku nggih ngurupne pama lampu ya lampu-lampu pedah. Cilik ngoten. Malah dipun ngaturaken ngalah hasbi qadarika. Ngatasi milang-milang ukuran atau pangkat kita. Berarti niku kiriman nyanggone para wali karo kiriman yang mae dhewe kira-kira ae dhewe iso ngrasakne beda napa mboten? Kirimane jenengan kalih tenggene Mbah Khalil Bangkalan kira-kira gedhi pundi? Setrume gedhi pundi Mbah Muaji? Oh nggih ngakoni nggih. Lah dhewe iki rada cilik kek mendip men. Lampune lap-lip mak biar bar niku mak bahan enek setrume neh. Tapi disyukuri. Sing penting jek enek tanda-tanda kehidupan ngoten mawon. Karena enek makalah. Sekecil apapun tanda-tanda keimanan teng manah kita, wong niku bakal diunggahne swarga. Mulane kon nyukuri tenan lek jek duwe napa? Iman. Sekecil apapun keimanan yang kita terima, niku kok cek manggen teng jero ati, wong niku panggah duwe harapan munggah swarga. Terus nilalah enek sing takon. Lah saderenge munggah teng pundi manggene? Kok enek panggonan liya jenengan karo. Panggonan liya ya ora enek liya gur. Nek kono bronggene gur loro ta nggih? Lek ora ning swarga, ning neraka. Jadi lek imane mendap-mendip. Oh ini dan sing gawedi iki kemelintine. Ya diumbah sikno wong krana swarga panggenan sing resik. Terus napa mboten? Swarga panggenan sing resik, panggonan sing terhormat, panggonan sing mulya. Niku ora mungkin lek panggonan niku terus dinggeni wong reget. Berarti lek wonge reget pengen ning swarga niku mesti diresiki dhisik. Langgene ngresiki manggene kaya wis roh nek jenengan ya. Lila napa mboten umpamane diumbah teng neraka. Lek ora lila arep sapa sih le? Golek nggen dhewe napa pripun? Jenenge jawabane nggih leres Mbah Muaji lila ra lila panggah lila. Cik duwe harapan. Enten unen-unene wali. Lek muni unen-unene wali niku berarti abu-abune tawadhu. Walaupun saya dibakar di neraka beribu-ribu tahun, kalau masih ada harapan ke surga, saya ikhlas dan lila. Iku padahal sing muni sinten? Nah, lilahe dhewe lho duali arep muni ra lila. Ngene dan berarti bahasane niki wong niku selama kok jek duwe harapan ning swarga. Kek ning swarga sak lawas Sesuk pindah malih wong niku teng swarga abadi. Jenengan pikir tenan iki. Wong mulane lek wis mikir iki arep ora ngaji gak wani. Arep ora wiritan gak wani. Arep gak salat ora wani. Kenapa? Lah wong ning swarga niku sak lawas-lawase awake dhewe niku gur mentingne barang sing malah ngendas-ngendasi awake dhewe munggah ning swarga. Ya contone kuwi mah kemaksiatan. Contone apa? Ya rasa-rasa ibadah kuwi mah. Lah aku mentingne enek hiburan, aku mentingne enek kesenengane nuruti nafsu. Kok ngalah ning ibadah padha karo wong ini ku melamar pengen dibuh sik nang neraka. Saketipun tampi nggih, wasahiddahu ala hasbi qadarika. Gen kita nyakseni teng Gusti Allah niku milang-milang kira-kira derajate dhewe sepira sesuai dengan ukuran sendiri. Dados upama wong teko niki enek wong 30 neng 50 wong 100. Niku sitok-sitoke ora padha. Saketipun paham nggih? Ujug Pak Panji niki setrume gedhe. Dadi apa-apa atine saged nyambung teng Gusti Allah langsung plek.
upama sinyalno tandinge tower. Jadi tinggi program apa-apa langsung gelis. Enek napa mboten HP niku lemot ngoten. Ngirim WA panggah munyer jenenge loading. Sing terakhir tempone pancen HP-ne ora enak paketane. Mulane nek sadar kita niku HP-ne ora tau duwe paketan, kudu duwe wifi. Wifi niku penak wong nyanding karo para kiai, penak engko melok paketane Mbah Yai kan gampang ta nggih. Dhewe pokoke nyedek Mbah Yai kanan, nyedek Mbah Yai sepuh, mungkin nunut paket. Aman apa mboten? Wis kono ora duwe paketan kemelinti ngirim demene ra teko mbiyen pancen ra duwe paketan. Asyhadaka maksiate gede muni ngaku ahli ibadah, asyhadaka paring syuhud sapa Gusti Allah ing syira'i tajani liqabya fasyaitu ala khasbi qadrika min qabli ayastashhida saking rawa ing dalam sadurunge yen to nupre syuhud sapa ayastashhida yen to sadurunge nupre syuhud sapa Gusti Allah ayat rubu tegese nupre sapa Gusti Allah mingka saking sira antasyhada yen to nekseni sapa sira bi adomati kelawan kaagungane Gusti Allah wa jalali lan kamegahane Gusti Allah bidikrika kelawan dikir sira wa ibadatika lan ibadah sira. Terus asline niki ngomongnya rohani. Rohani kita niku kalih Gusti Allah sampun didudoi aku ki lho Gusti Allah. Kuwi sebelum lambe kita, sebelum jasad kita iso muni niku rohani wis muni dhisik. Jero niku wis muni dhisik saderenge lambene iso muni. Bahkan upama didawakne, upama rohani niku ora dikekne ning gone roh niku ora didakekne ning jasad, ning awake dhewe niki lho sing jumlahe tangan, kuping, sikil ini kan jenenge napa awan. Awake dhewe niku ora dikongkon wirid, ngoten to. Awake dhewe niki lek ora kepanggenan rohani, asline ora dikongkon eling nang Gusti Allah, ora dikongkon wiritan. Apa dicontone pisan? Wedhus kan wiritan apa mboten? Sapi kan wiritan apa mboten? Sak kancane sapi sing jenenge kebu. Karena niku ora dikenal ning Gusti Allah. La rohani kita niku kenal kalih Gusti Allah. Manggene ning jasad sing jenenge menungso baru niku karena kenggenan roh niku terus lagi diperintah. Lambemu nggih ngagungne aku. Tanganmu nggih ngagungne Gusti Allah. Saketipun tamina mboten. Dizikrika kelawan dikir sira wa ibadati kalan ibadah sira. Dadi lek upama ning awake dhewe niku ora nek rohani dikon salat napa mboten? Ora usah salat, ora usah wiridan, melok grupe wedhus, melok grupe kebu penak sing penting mangan wareg lemu di lah piye pancen dhek niku ora kepancingan kono sampai tegas dijelasne Fadola bani adama bil ilmi wal amal. Letak kelebihane menungso utawa anak turune Mbah Nabi Adam iki ya gur loro, duweni ilmu karo duweni amal. Muga-muga ilmune dhewe menjelma menjadi amal. Inna dzikra karana setune dzikir wal ibadah lan ibadah dipun murati malih. Inna dzikra karana setune dzikir wal ibadah lan ibadah iku syahadatun paseksen. Mulane anggen kita wiritan, anggen kita sholat, anggen kita poso, anggen kita ngaji niku dadi saksi. Syahadatan paseksen min saking sira
bi adzamatil ma'budi kelawan kaagungane zat kang den sembah nggih punika Gusti Allah. Nyapa kowe tanganmu kok mbok nggih sedekah, nyapa kowe lambemu kok mbok nggih maca Quran, ben dadi saksi lek lambeku niku ngegungne Gusti Allah. So berarti lambe-lambe ya dadi saksi, tangan jenengan nggih dadi saksi, omahe niki ya dadi saksi lek omah niki nggih ngibadah teng Gusti Allah. Iku lek urusan ibadah lho Pak Roni. Iku nek benjin urusan maksiat ya nek saksine. Lah kae wit jambu kaya dadi saksine. Ngono kuwi. Lah kae wong kae dadi saksine. Karena pas maling, pas udah nomor kayak kancane kae dadi saksi. Ya atau makin mugi-mugi badan kita sudah dadi saksi kangge ibadah. Jadi dadi saksi wakeh benjing saksi itu atau matin mabul. Tapi nalikane anggota badan niku kita diken ajenge kan dadi saksi muni niku lambe niku kan meneng dhisik. Lambene kon meneng dhisik. Sikil ngomong, tangan ngomong. Saniki dereng saged omong sikil. Mungkin nek sikil ade saiki sombong wedi mungkin lambe malah. Nggih napa mboten? Karena kok sikil mesti nyeneni lambe, kowe aja kenyeh ae. Ngono aku sikilku ya kesel ngono. Kok malah sikil tukaran karo lambe. Munakno sikil rong entuk omong sik. Sok iso wektune dhewe. Genti lambe kon meneng lambe kowe mbiyen tukang omong saiki meneng. Sing omong dhisik genti sikil. Aku tahu dadi saksi ben malam Senin sikilku tinggi melaku nyanggane Pak Agus ana. Apa kuwi ngaji. Tangane nyetir. Kowe kaya rumah sana sikil tok tangan barang aku ya dadi saksine. Kon numpak motor gawe sikil tok bro gawe tangan. Akhire niku kabeh dadi saksine. Demen nek nyekseni apik. Wal madkur wa ta'rifu wa tiraful. Lan ngakoni wal madkuru lan kang den sebut-sebut wa tirafun lan ngakoni biwahdaniyatihi kelawan sifat suwijine Gusti Allah. Nek kata-kata wahdaniyah maknane napa? Sifat suwijine Gusti Allah. Ya Allah, kula nyekseni nek Gusti Allah Maha Setunggal, Maha Ahad. Lambe kula nyekseni kul huwallah ahad wis paling andalane ya niku kul huwallahu ahad. Ana tokot mongko ngucap bil ilahiyati kelawan kapangeraning Gusti Allah. Akhire ngucap aku kabeh bangsa pangeran bima tegese kelawan barang ya dulu kan nuduhake apa man ana uluhiyati ing atase kapangerane Gusti Allah. Ucapan-ucapane kabeh hubungan karo kepangeranane Gusti Allah. Panjenengan nyebut Asmaul Husna sakatami niku kabeh sae adwahiru. Apa adwahiru pira-pira nggo lahir. Panatokot bil ilahiyah adwahiru kabeh gautane dhahir niku nyebut asmane Gusti Allah. Apa to gauta dhahir al jawarifu tegese pira-pira gauta. Al dhahiratu kang dhahir wa ada utawi kila hikmah kurajiun bali. Isani marang kang kaping pindho. Nika salik bahwa taisani kual istishhad nuprih syuhud wa qali utawi dawuhipun Bahi Musannaf wa tahaqqaqat lan dadi nyata bi ahadiyatihi kelawan sifat suwijine Gusti Allah. Apa al-qulubu pira-pira ati wasarairu lan tegese pira-pira ati. Ati kita niku tambah kuat tambah nyata lek Gusti Allah niku Maha Tunggal. Ora butuh bantuane sapa. Rajiun bali lil awali marang awal bahwa ta awali kala isyhadu aweh syuhud wa yahtamilunan member. Mulane wong niku lek wong jadab niku wis ora kena dinapa nggih. Didebat sama sekali. Karena wong jadab niku bener-bener bisa menyatakan Gusti Allah itu tunggal. Mulane wong jadab nek mlaku ya sak gelem-geleme dhewe. Karena ruwe namung sinten?
Gusti Allah. Nawe dhewe cek roh bakul saka pecah, cek roh sembarang kali roh. Wa kita miluna memper apa ana makna dari kasatune maknane mangkono mono hikmah anallaha tune Gusti Allah taala ku kasyifun buka sapa Allah ning arwah marang pira-pira roh niku duweni makna lek Gusti Allah niku buka marang pira-pira roh fi alimil ghaibi ing dalem ngalam gaib buka roh wonten alam gaib anil uluhiyati saking kapangerananipun Gusti Allah wa hadiyati lan suwijine wa ahadiyati zati lan suwijine zati Gusti Allah mulakno panjenengan lek gadah anak lahir niku awal lahir ceprot langsung dikrungoni nawa dan kalih ikoman malah ora trimo pas lahir oleh yang petengane wis sedang dikrungoni wa ahatote oleh ngliputi sifat terus anu eneng jero wetengan lahir malah tanggap nendang wa hadati quyumiyatihi lan oleh ngliputi sifat jumenenge Gusti Allah sumalama adharoha nulis semong-semong lahirake sapa Allah ing arwah di alam syahadat dan alam syahadah dipun wangsuli Gusti Allah buka arwah ning alam pundi wae alam gaib. Neng alam gaib niku wis dikenale karo pangeran bilih Gusti Allah Maha Tunggal. Terus akhirnya sak sampunipun niku dinyatakan di alam nyata atau alam syahadah. Yan raqibah kelawan yen to nyusun sapa Allah ing arwah fil ajsami ing dalem pira-pira jisim. Diralah roh niku wau dilebokne nang gone jisime kita niki. Rohe dilebokne nang gone awake kita sedaya. Oh dipun wangsuli awale dereng dilebokne jisim ning alam gaib niku wis disusun karo Gusti Allah arwah iki wis tak kenali aku. Mulane nalikane mlebet ning jisim dhewe niku artine roh niku wis kenal sinten? Gusti Allah. Nalikane diadani dikomate niku wis bukan hal yang aneh, pancen wis kenal. Aneh lho Mbak Santuwek kok nyelot ora kenal. Aneh napa mboten? Lah wong arwah niku ket teng alam gaib wis dikenale karo Gusti Allah, wis dirangkai dengan sebaik-baiknya. Terus dilebokne nang gone jisime menungso. Mbasan wis dilebokne tolaba mongko nuntut utawa nuprih sapa Gusti Allah minha saking syahadah. Saka syahadah niku panyeksen ala lisani anbiya ing atase lisane para nabi asyhadata ing nyekseni lahu marang Gusti Allah bil uluhiyati kelawan sifat kapangarenanan. Akhire Gusti Allah niku ibaratipun para nabi sing dhisik-dhisik. Nah, kan kadang ngetutne niku dituntun iki kabeh jisim-jisimmu krana tak leboni napa arwah kudu nyebut jenengku, kudu nyebut asmane Gusti Allah. Mulane dhewe wis niku penak pokoke wiritan pokoke muni sing akeh ngoten mawon. Lisane khalia kelawan lisane lawan lisan khali arwah wa maqaliya lan lisan ucapane arwah lisane muni ya ucapane ya muni fakanat mongko ana apa syahadatu panyeksen minha saking arwah. Akhirnya antarane arwah karo jisim iso sinkron. Dadi sinkron apa mboten? Iso cocok. Arwahe kenal, jisime ya kenal. Lima maring barang istashhadat kang den subrih suhud tabaan suhud apa arwah tabaan iku tabaan anut li syuhudiha marang seksine arwah. Jadi ibaratipun jisim manut karo arwah. Jadi aja nganti diwalik
Niku dialih jeneng renek makolahe sing pener niku raga kita manut karo jiwa. Lima maring barang usyidat kang den paringi syuhud apa arwah faqalu mongko utawi daipun wa musannaf asyhadaka ai fi alamin arwah. Dan kata-kata asyhadaka berarti nang alam arwah. Asyhadaka nyeksake sapa Allah ing sira fil alamin arwah ing dalem alam arwah. Wa qalu daipun Gusti Allah dawuh sing pundi min qabli ayat tasyhadaka rupane dawuh min qabli ayat tasyhadaka maksude niku mari dawuh ayat lugu tegese nuprih sapa Gusti Allah min kasaking sira asyhadatan ing dadi paseksen jazamat tegese mantep jazamat tegese mantepe bikoni kelawan anane Gusti Allah iku wahid dan siji. Jadi arwah ini wis kenal mantep ya diomongne ning gone lambe kita. Wahidan siji la syarikalah. La syarika hale ora ana kang nyekutoni lah marang Gusti Allah pal kulo pira-pira ati. Basyarilan tegese pira-pira ati. Jamu niku dadi jamae syarirah. Iku jamu syarirah dan dadi jamae lafaz syarirah kama kaya barang maro kang wis kliwat apa maro kama kaya barang maro kang wis dingin terus kan liwat apa mah Allah alam bisawab. Dan makalah yang terakhir kalau kita diulang saking guru kita menika Syekh Athaillah Al-Iskandar. Kesimpulannya yang penting lambe kita muga-muga dadi seksi uluhiyah utawi dadi seksi kepengenanipun Gusti Allah. Karena roh kita niku sampun dipun tata sak sae-saene wonten alam ghaibe Gusti Allah. Mulakno muga-muga lek pas dilebokke teng raga kita dadi raga sing mulya. Jadi mulyane raga niku lek iso dadi seksi teng ngarsanipun Gusti Allah. Kok raga kita ora gelem dadi seksi sok melok keronta tangane dipong, lambene dipong, sedayane dipong karena angel dijak kenal pangeran. Mugi sedayanipun pun panjenengan saged celak mengasanipun Gusti Allah lan ngaos hikam punika mugi-mugi nambahi kita pinaringan hidayah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Akhiru qawli hada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutaken malih agenda acara ijazah datang awi sekaligus megengan tanggal 30 Januari. Mugi bolo-bolo enggal daftar dumateng tempatipun masing-masing makaten. Allah. Pak.